Nah, saat ini mun politik ngoten. Enggak, saya sebagai pejabat tidak pernah mengkorupsi satu sen pun uang rakyat. Wong edan tapi ya korupsi ya sak sen. Ngomong ra waras tapi ya korupsi napa? Sak sen. Ngono miliaran tok korupsi napa? Sak sen. Ya mesti ae. Geneman. Ayo, jadi zaman akhir itu kayak zaman dhisik, kayak Abu Nawas kabeh. Jadi apa-apa niku pun mboten karu-karuan. Mohon ya. Wah, itu permainan kata begitu. Ini kalau penting kalau terangkan ya. Saya sebagai ahlul Quran, orang yang banyak baca Quran ya. Itu kita akan tahu betul betapa parahnya ya, atau akibat negatifnya dari permainan kata itu. Dan itu dilegalkan Quran, disakar Quran dalam beberapa ayat. Yaqulun apa yuriduna ayyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Orang-orang Yahudi, Nasrani, kafir Mekah itu ingin sekali membunuh Islam lewat permainan kata bi afwahihim. Yaitu tadi misalnya kalau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib itu kelihatan keren karena masih Bani Quraisy. Tapi kalau diistilahkan Muhammad bin Abi Kabsah, wah, Muhammad sing anake Karlan niku, oh, iku ora umiyin. Dibalik dadi wong alim terus diistilahno bapakmu sing cilike iku angon wedhus ini. Terus repot, terus ajur kah? Kabeh. Itu bi afwahihim. Efektivitas bi afwahihim itu sampai tenggene Tarikh Suyuti wonten keterangan wa min dzalika irtadda jam'un minas sahabah. Dari permainan kata yang ditanamkan orang Yahudi itu sampai banyak sahabat yang murtad. Istilahnya itu jam'un minas sahabah. Meskipun setelah murtad itu ya divonis tidak sahabat. Misalnya menyangkut nasakh mansukh. Orang Yahudi pinter, du'afaul muslimin, orang-orang muslim yang imannya masih lemah. Delok le nabimu, wong kok plin-plane ngono. Dhisik Ka'bah madhep Baitul Maqdis. Iku wis bener iku mergo kiblate Nabi Musa. Nabi-nabi dhisik kiblate Baitul Maqdis. Nah, saiki gara-gara dekne kangen keluargane, pancen dekne cah Mekah, saiki kangen Mekah. Terus kon manggon omahe buyut-buyute. Dadi saiki kiblat diadepno omahe buyut-buyute. Kangen-kangene dhewe tunggu urusan kiblat jare.